Astagfirullah. Terus senjaki, iya. Sing ngunturke senjaki, sing grayang Antarja, sing grayang Garakaca, iya. Ah, kowe sapa? Lek nomor manu gantina gobomu sitok sumbari kari dhewe mau. Bolo dewa aku. Lek nomor manu gantina gobomu sitok sumbari kari dhewe mau, aku bolo dewa. Hubungane iya. Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong rasane kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora usah silak. Ora usah kumbi. Eh pancen kowe satriya Digdaya. Kowe berita Digdaya kowe wong tuwa sing ampuh. Ora usah dadak silak, ora usah dadak kumbi ayo. Yen iya iya iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku iki ora nyumbari sapa-sapa ya Mas. Astagfirullah. Astagfirullah. Kowe sing gawe-gawe iki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa yo iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Nata Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu ing aku nek ngati kalah, aku nyembah karo kowe selawe taun tak kandhani. Iya ning iki apa perkarane? Perkarane iki ya cerewet. Eh, wena ra tak ngonoke ra ilang glelengmu kowe. Oh, kapokmu kapan kowe? Mungsuh Pak Dhe'ku perot-perot raimu. Ayo sing arep minggo sing buli mulih. Po kapake Dhe, Mas. Kowe iki nek ndek kekuatan iki dinggo, Kang. Sembangane kesel-kesel langsung dipendhem urip-uripane malah beres. Kaya mungsu iki mau tak pendhem urip-uripan. Tak candak langsung tak bleseke nang lemah. Wis mati. Mane dadak perang kangelan. Kurang-kurang bejane napase malah mengkis-mengkis. Iya Dimas, ayo kerubutan wong tunggul malah ora bakal tak tinggal ngene ati. Ih, katrenjo barisan saki negari Ngamarta, Mbah. Lho. Negara Ngamarta ya tekan kene. Inggih. Wigatine. Wigatosipun nyuwun pamapunten. Badhe nundung Wadyabala Tunggul Maloyo sami mbelani dhateng Raden Janaka. Nah, nak tenan to kliwikan dadi kerajaan keguyon dadi tangisan. Eh, sak wis becek. Niyating Prabu Dewasani sing elek mesti wong nek tumindak ala iki mesti konangan, ndi-ndi mesti konangan yakin. Kepoto. Inggih, Mbang. Domongi kok ngaya. Mula to mula sing ati-ati. Kowe ketemu sapa? Temu Setyaki. Wah, kuwi wong Darawati ning ya sedulure Janaka. Kowe gelut karo Setyaki? Nggih, Mbak. Kula mbeta tumbak dhewe ing mbeta godo tumbak di sendal munggah godo mampir teng bathuk kula bres. Mampir nggawa apa? Nggawa godo. Mumet teng sirah. Pindhone nggon cengel jengkelit kula semanggaken, Mbah. Eh, ana mundur ana. Nggih. Nah, iki tambani kuwi. Nggih, nggih, Mbah. Sesuk nggo perang meneh. Nggih. Nek ana tanggapan. Nggih. Lan di kancaku mau kok dora ono. Mung dipendheme kok ora entuk metu. Mbok ora pakem-pakem banget. Awame dipendheme kok ora entuk metu. Are arep lucu nggo nendi kok. Mula dipendhem ngono ya. Inggih. Wong kok ketertipen. Kula semanggaken, Pak. Kowe ya kalah. Nggih, kawon. Eh, yo ora ana sing iso dindelke mundur, mundur ana. Nggih. Nah, ora aku sing maju dhewe mungsuh wong Amarta nek ming perjurit wingi sore ora ana apa-apane. Ming gertakane tok. Ming
ming awak pasang awak le gedhe metekel ning jerone kosong kaya bumbung wong-wong. Beda karo wong tuwa-tuwa ngene iki. Nek gelem tumandang karya. Jaman nom-noman ku biyen nek kondang ya kondang le atos tenan. Ora kaya cah saiki gleleng-gleleng ning wong akeh ora wani jen. Ayo. Kowe konyangan karo iki nujum saka tunggul malaya aku dukun aku. Aku parah men. Kayak apa tuh kayak? Paranormal aku. Nanti aku parah men. Aku paranormal. Sapa sing ketok tak grayang ora dadi kanca sedundang Begawan Jaya Walwi legane ngatiku. Rayang dadi kanca lanang. Ayo, sapa ngetok? Kekuatanmu pendito tuwa di hantem ora apa-apa napa bayu wis ayo tangan loro kena senyaki ayo kaya dicokot lemut ping kekuatanmu wis sepira ayo ayo ya tutukna ya nambu tenan tutang nalekane ati banyae ayo ngampet tenan ayo ngampet tenan ana prajurit tunggul malaya ampuh banget di umure wis tuwek ning glelenge ra jamak-jamak sing disumbari dudu sapa-sapa lho sing disumbari sapa ketemu karo mak cilik Setyaki ngantem pendhita tuwa mau pendhitane ora apa-apa raja ming kowe nek ming kowe apa kakang Antarja sumbari grayang awake gletak lho Antarja kakangku digrayang awake gletak lho niku kuwi tenan aku nonton tenan Gatotkaca saka dhuwur ketap-ketap ngejlik pendhita mau bres mripate melirik digrayang tiba sing terakhir aku krungu suarane dhek ayo sing jeneng Baladewa ndi asli aku ora goro tenan ya aku ora gawe-gawe sing Baladewa ndi aku nek mungsuh bayi-bayi tuwa do tuwa sing jeneng Baladewa ndi sing muni ana ki cangkem sapa pendhitane kae mau tenan aku nek cara aku isin dhek sampeyan ki ratu tur pengpengan kok mesti tantang berito iblis nang panon jajaran minggiro satra jae dhewe kono-kono nonton mandura prabu prabu disumbari mati jong akhirat nyawamu parang-parang hei ayo hei kita nonton mandura prabu prabu dewa sapa sing nantang karo Baladewa pengen tinjong akhirat nyawamu pengen nyawang rokok jahanam parat kowe serata tenan padha iki
iki menungsane iki. Iki menungsane. Iki ngapa ta iki? Iki ngapa iki? Kowe sapa kowe? Kowe sapa kowe? Begawan Jaya Walwil. Kowe wong tunggul Malolo. Lha iya. Kowe wong tunggul Malolo. Iya, dasar kepara nyata kowe sing ndur senjaki. Iya. Sing ndur senjaki sing grayang Antarja, sing grayang Barokaca iya. Ah, aku sing ngalahke anak-anakmu. Kowe sapa? Lek nomor panu gantina gobomu sitok sumbari kari dhewe mau. Bolo dewa aku. Lek nomor panu gantina gobomu sitok sumbari kari dhewe mau, aku bolo dewa. Hubungane iya. Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong rasane kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora rasa silak. Ku rasa kumbi. Eh pancen kowe satriya digdaya. Kowe berita digdaya kowe wong tuwa sing ampuh. Ora rasa tetak silak, ora rasa tetak kumbi ayo. Yen iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku iki ora nyumbari sapa-sapa ya Mas. Astagfirullah. Kowe sing gawe-gawe iki sapa? Aku kira tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa yo iki menungsane ning arepmu iki. Iki Baladewa ning arepmu iki. Iki Nata Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nemu karo dapurmu ing aku nek ngati kalah, aku nyembah karo kowe selawase taun tak kandhani. Iya ning iki iki apa perkarane? Perkarane iki ya cerewet kowe. Ora tak ngonoke ra ilang glelengmu kowe. Oh, kapokmu kapan kowe? Mungsuh pakdheku perot-perot raimu. Serayu li binatang marmoni jajalanat. Iblis lanat. Bola dewa disumbari. Slagine senopati. Sing deg-deg sekti alintang jaya ning perang kowe ora wani nyumbari bolot lha kok kowe nyumbari bolot iki diapurmu kaya wah rupane kaya ngono kok nyumbari bolot dewa ora ayo amutar we anmutar we mesake ora ndiroso kamanungsan matur nuwun Raden. Yo kowe wong tunggul Maloyo. Leres nopo we duka ngoten-ngoten napa-napa kok diajar kok ulane. Mergani ngopo? Ora perang. Perang karo sapa? Perang kali. Raden Senjaki, Raden Antarja, Raden Gajah-Gajah kula. Kula undurke kok terus enten wong nesu. Duka sinten nika wau? Bole dawa napa sinten? Bolo dewa. Nopole dewa kok radio prasek matal-matal. Kowe wis tuwa aja melu-melu mundur. Nggih. Sampeyan sinten? Werkudara. Werkudara. Lancen Werkudara sing kaloka kondang menika. Iya. Kok HP kok mana? HP. Nyuwun pote kula.
tangane jempol, jempol. Ampun ditresepke. Nantenungane. Ajeng kula. Pasang teng wah. Wah opo? Niku lho sing iso dienggo omong-omongan tulisane kuwi lho. Wah. Wah opo? Nyaman mboten modern kok. Niku lho sing gambare berijo, wonten gambare telepon. Wah. WA. Ha. Minggu lo pancing muni WA kok angil. Gayeng men temu penggemar Perkudara kok ketemu penggemar. Kowe iki satriya kok omongane cacamu kaya petruk. Wala. Eh, wong tunggal malah ya ora do bali ya. Osase dene Tata Madura Prabu Brodo. Wis komplit pamundutan gong. Heeh, tur dasare ya waktune ngoyak. Ha iya, mlayu. Tegese waktune ngoyak wis saya wis saya nyrepek lho, Tur. Ha iya. Wayang saiki ora kaya jaman biyen, biyen ya setengah 6. Heeh. Jam 6 lagi bubar, setengah 7 lagi golekan. Iya. Saiki wis ora usum. Heeh. Aja nganti nabrak subuh. Iya. Wis dinggo wis apa nindakake salat subuh. Ha iya. Ki awake dhewe terus nang ndi iki? Iki ra awake dhewe ra lagi nunggu Ndara Janaka to? Heeh. Ndara Janaka tapa ngambang. Ya ampuh banget ya, Truk. Ndara Janaka iki gumun aku. Ning segara kok tapa ngambang tanpa nganggo kapal, tanpa nganggo kayu. Ha iya. Iso kemambang kaya ngono. Ayo kuwi entuk-entukane nek wong ngudi ilmu kuwi entuke ngono kuwi. Oh. Ngono lho, dadi ditiru Ndara Janaka kae le prihatin le tapa brata ditiru. Ora mung sak kepenake dhewe. Haah, iya disowani bapak kae ning pinggir segara tenger-tenger ngulatke Ndara Janaka. Ayo ayo. Nganggo gendhing apa? Nganggo ya klambi ora gendhing. Tegese iki sangune apa? Sangu ya dhuwit. Ayo. Janeng yaneng taloko kati langit mambang pantep pasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur. Oh,
Koten Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik Om Om Gareng Betruk lan kowe Bagong. Aja kendhat, aja lirwa. Nggone awake dhewe diutus karo Ndara Janaka supaya tunggu nggone nglakoni tapa brata. Lah nggih. Lah kula nyu nganti bingung, Pak. Jane Ndara Janaka ni sing digayuh napa? Tapa kok aneh-aneh. Kadang-kadang tapa teng jero guwa, lho. Kadang-kadang tapa pendem topo bisu dicangen anu omongan boten purun paring pangandikan topo ngalong topo ngidang wah werna-werna demben nika topo kok lungguh teng pucuking curiga ni Ndara Janaka ora boten kelakon to ngoten wong jeneng wong topo iki werna-werna rek macem-macem dadine wis ora usah dadak kaget tur Ndara Janaka kuwi piyayi digdaya Ndara Janaka kuwi piyayi ampuh Ndara Janaka iki piyayi sekti, mula nek tapa ya sing ora iso dilakoni karo wong liya. Oh, kemambang ning segara nganti kena ombak wae ora iso kerem, ora iso silem. Mergo Ndara Janaka duwe ilmu apa, Gong? Meringankan tubuh. Kuwi senengane nek omong waton nyelekop. Wong aku ora ngerti kok dilempar pertanyaan. Ayo ora tak maem. Wegah aku nek lemparamu ki sok angil le mencerna. Lah iya. Mula to, Le. Aja kendhat. Aja nganti lirwa diawaske, mbok menawa ana sing bakal nyarusiku ganggu gawe sebab ndaramu kae lagi duwe penggayuan. Mongko gegayuane ndaramu ku ya digayuh wong pirang-pirang dadi mongko neng sing ora seneng karo ndaramu, nek tumindak sing ora-ora kowe karo aku sing wajib. Mbelani ndaramu supaya aja nganti ana sing tumindak kang ora prayoga, Petruk, Gareng lan kowe Bagong. Semare koten prayetno samureres eko balik om titiyoni gandayani tresna purnama sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti ing kok dadi saya nengah meripate bapakmu iki meripat tuwa nek kok nyawang ado-ado ora cetha tole ayo dicedhaki alon-alon daramu kaya aja nganti lang saka pandulu monggo kula dherekaken Pak Semare koten prayitno semurires oh oh me
pikun sing langit kelap-kelap katon lerkin saking risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking dias baliwur jagat pai saling ubot urawaya perut jagat wihil adalah soyo nengah gun kunite kiai lembu andini topo ngambang oneng tengahing segoro ora pangling saya suwe saya katon ana menungso sedakep orang pangling tokai kakang Arjuna ya kakang Janaka gane ngelakoni topo ngambang oneng tengahing segoro wanter ngendikaning kanjeng ibu supaya dadi srana patine aku kudu nglepasake jemparing ini kedadian saka Iwang Mikulon manik moyo kakang Arjuna aja kaget ketaman pusakaku sirna marga layu ora klakon kowe dadi lelaranging jagat kakang Janaka. Saya manengale sampeyan topo ngambang. Lah rak tenan to ana telik Mangindra Jala. Ngentu mindak mboten sak mestinipun kali sampeyan. Sampeyan kaya kena perbawa, kaya kena pusaka kontal saka tengahing samudra nganti tekan gisik. Lah sinten sing tumindak mboten prayogi kados ngaten, Dara? Mora remangos ramyu ngambrengeng kadi karunaning kasuwase dosang gondo astrat ngaca lengleng lalu mangulati wah Semar ndak sawang Janaka kuntal saka tengah segoro Kakang Semar iki lakon apa lan ana apa lha kok dadi kaya ngene kahanane Arjuna ora eling Purwadasina sampean duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma nek ora iso nguripke adi sampeyan nah mboten enten gunane Ndara. Ngonten maring adawuh Kakang Prabu. Si Adi kontal saka tengahing segoro. Ana apa, Yai? Kula piyambak mboten mangertos. Nalika kula lampah topo brutuk wonten tengahing segoro. Kanthi lampah mangambang Kakang Prabu wonten kekiyatan
tuwin raos sakit ing kula raos saker wonten ing dodo. Satemah kula kendhang kamprat sundang kuntal kaprapal. Wonten ing gisi ing samudra Kaka Prabu, Wela Dala Petra dalem. Mora coba kowe tak kongkon nyiliya wujuding ya kuwi kapal. Waduh. Tengah segara kae tilik ana. Ya Gong ya. Mah aku ora dikongkon. Aku ora dikon kok. Wela Petra kuwi tak kongkon bendaramu kena ngapa men ngerti. Ayo to Gong. Emah. Karo Bagong. Ayo to Gong. Gelem. Aku sing nyurung wae. Aku sing numpak, kowe sing nyurung. Heeh. Nek wis weruh omong ya beres, ora usah kuwatir. Nek ngomong-ngomong aku saya klelep Petruk iki. Hah? Ngomong-ngomong aku saya klelep, ya genah wong iki segara sesuwe saya jero, saya jero, saya jero. Wis kowe engke nyingklako wae. Manut karo apa jenenge lakune ngangin iki kok adhe kok iso weruh sapa sing tumindak ora perlu karo Ndara Janaka. Oke, yo. Togong, hah? Wis weruh karo kae. Ana wong tapa numpak sapi. Kok gak wong ngluku sawah? Budu. Nang segara kok ngluku sawah ora. Lah kok ana sapine? Sapine ketoke ora sapi sak barene ya, Gong. Kluntunge. Wah. Apa? Kluntunge. Kluntunge saka emas mutiara ya ngono. Matno. Wah, wis ngerti aku. Sapa, Tru? Anake Betari Durga. Wah, wow, wis keparat. Sapa iki? Hah? Sapa? Dasamuka. Ngawur. Anake Betari Durga. Anake Betari Durga iki sapa ya? Ana tulisane ra? Ra ana, ra ana. Ana tulisane arek tak waca ya ra ana tulisane wis ra usah diwaca ora. Ora usah nengan-nengan lho, Tru, jero, Tru. Heeh, wis ngerti aku. Wis kene wae wis weruh pokoke. Nah, candhak aku. Dewasrani, ah Dewasari. Dewasrani, Dewasrani, Datur Kidoro, yo. Temu pun pinanggi. Sopo? Kulo nganggi blabab sing entreng sing iso kemambang kulo nciki wong loro karo Bagong. Blabab kentir rombak saya nengah, saya nengah. Ketok wong sing tumindak ora prayoga alin Ndara Janaka. Petro Kondowo sapa? Panusmaning jajalan wani nglimpe karo Janaka kok sik ora sah susu iki dirembug sik. Inggih. Sopo Petro? Kula tamatan sing ketebian. Wonten ingkang nyarengi tapa mangambang. Ndara Janaka. Lho, ana sing barengi tapa ngambang, tapa ngambang. Sopo Petro? Sopo Gong? Hah? Numpak apa mau? Numpak kapal. Numpak kapal, numpak kapal. Sing barengi tapa Ndara Janaka mau lho. Numpak sapi. Heeh. Lho. Ana sapi ditumpak iso ngambang ning samudra enten. Lho niku aneh ta? Lho, kula dhewe ya gumun aune. Lho, numpak sapi bareng kula tamatke jebol anake Mbah Kasan.
Totok gundulmu. Eh, sapa kok anak sapa kok? Durga, Durga. Bedhari Durga. Lho, anake Durga yang ngono Dewasrani. Nah, niku piyayine. Sapa? Anake Bedhari Durga, Pak. Eh, Dewasrani. Hooh. Dewasrani topo kok numpak sapi? Oh, ki Pak kluntunge kaya emas kaya kemilo. Sanslik kemilo sanslik kemilo sanslik. Kemilo mengkilap kae lho, Pak. Kuwi cetha. Cetha nek kuwi ah. Lembu andini ya dombane ro bapakne. Dewasrani kok ndek panah ampuh ki. Ah, wis Petruk mundur mundur. Wah, Semar arep ngopo iki? Ndara Janaka sampeyan kudu males. Kudu males. Males kepiye? Kudu males dijemparing. Nek perlu Dewasrani sak lembu andirine dijemparing. Mengko yen aku didukani Wang Pikulun Jatimurti. Mengko nek Bathara Guru nesu kula sing tanggung jawab. Nganggo pusaka apa Kakang Semar? Ah, niki mawon pusakane mboten sasi. Wes. Pak. Kowe kok aneh-aneh iki ngopo? Dadi wong kok malah dadi apa jeneng iki? Sing go ngresiki curek, kowe ndasmu. Iki panah, Petro. Wo panah. Wo. Yung. Wo. Panah kok didocok kok Yung. Janaka Kakang Semar dadi panah wis gunakno. Gunakno dienggo males Dewasrani kae. Koko Prabu nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Inggih Koko Prabu. Kilat kesit pindho tatit lambaing jemparing kedadosan saking Lurah Semar Badranaya kenging Kyai Lembu Andini titiyaning Sang Dewasrani kontal kaprapal kendang kapracondang wangsul dhateng Kayangan Suralaya wondene Sang Dewasrani kombak kumbul kerem wonten ing samudra. Kancing langit kelapa baton lirkin sanging risang mawe gandrung ing patopat yen ora tak saut dadi apa kowe Dewasrani dadi apa Lembu Andini kena pusakane ing Si Arjuna kendang amracundang kontal kaprapal kowe
nalika semono kremono ing samudra digawa bantreng alun nanging iso tak slametake iso tak gawa ning dedaratan batu bat Kanjeng Ibu kula kedah kados pundi nyatanipun kula kadenangan dening Kakang Arjuna batu bat apa pusakamu kedadean saka Iwang Jatimurti aja nganti mbok nengke wae aja mung mbok gawa wae lepasno dadane Janaka mesti tekan ning pati mati kowe Arjuna legane atiku. Wis dadi dewa apik-apik kok dadak dadi panah barang iki, eh? Njaluk dikilokke. Nggih mboten, Kakang. Lah piye? Eh, ndombani anakmu Dewa Srani, iya. Ndombani anakmu Dewa Srani. Nek mestine Wayu Purbaning Rat. Tinampa dening Bendara Kundara Janaka ning merga saka pokale Bethari Durga pekasan kowe kepilut karo Durga. Nganti mbok rewangi kowe dadi pusaka, kowe dadi panah. Men supaya mateni ndaraku Janaka rak ngono to. Critane ngono to saka ngarep mak. Inggih, Kakang. Terus saiki sirmu piye? Karepmu piye? Inggih. Wahyu badhe kula paringaken anak kula pun Dewa Srani. Kena. Kena. Tak wenehke anakmu Dewa Srani. Neng kowe kudu iso nglangkai batange Semar. Mergo kae ndaraku momong aku. Kae sing momong aku. Kae sing ngawat-awati aku. Ora nganti gone tapa pirang-pirang sasi muspra mergo saka nggonmu pilih kasih ngebutke anak mbangane ndaraku Janaka. Aku sing ora trima. Tan trimaku ora kok aku bakal miloro karo kowe. Neng aku sowan Kanjeng Rama pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Munggahe Kanjeng Hyang Pikulun padha wenang nek pakartine manik maya kaya ngono kuwi. Aduh Kanjeng Semar sampun ngantos ngaten. Kakang Semar sampun ngantos kados mekaten gakek. Ora piye wong kowe pakartimu ya wis ora iso didandani. Inggih kula ndodo ing kalepatan. Kula ndodo ing kalepatan. Wayu Purbaningrat mesti kemawon Arjuna ingkang nampi. Ora aneh-aneh lho. Nek kowe muni ngono kudune ya mbok wenehke tenan. Ora kok mung sak kepenake dhewe. Nek nganti kowe muni ngono mongko kowe ngelincati omonganmu dhewe tenan. Aku munggah ning kayiwangan. Kabeh lakonmu iki tak aturke mang padha wenang utawa Sang Hyang Rama Pukulun Bathara Tunggal. Kowe mesti bakal entuk pidana. Inggih. Inggih Kakang Semar. Inggih saestu. Nek tenan ndaraku tak aturane tindak rene Wayu paringna bendaraku Janaka. Arjuna wonten maring dawuh pukulun
sinaksen dening Kyai Semar Badranaya ya Kakang Nayantaka. Wah, ya lanang ing jagat lancuring bawana jumbuh kelawan apa kang wis sira lakoni kanthi tinuku laku topo broto mangambang. Arjuna wonten paring adhawu. Wahyu purbaning rat lanang ing jagat dadi jangkeping wahyu cakraning rat mula gage tampanan ngger wayah ulun Janaka. Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kakang Semar, sedaya sampun kula lampahi kanthi manah ingkang lomba. Ah, sing jeneng wong tuwa kuwi nuruti karepe anak kuwi sak mestine. Nang tinting ana dhisik petungen nalaren nganggo nalar sing ganep. Nek penjaluke anakmu kuwi apik becik ya turut ana, nek orang prayoga malah nalisir saka angger-anggering kautaman. Wong tuwa kuwi wajib ngelingke, wong tuwa kuwi wajib ngelekake, dandani karo pakartine si anak. Ora kok malah tok ugung kaya ngono kuwi. Ah, bocahe mung ndak gedhe sirahe. Ayo kono dielekke kae anakmu dewasane. Kula cumadung dawuh Dewasrani, iki wonten dawuh. Apa ingkang sira jangka mau sayektine becik kanugrahan mau pancen bener jinangka dening sadengah titah, nanging kudu ngerti kelawan kekuatan, tegese aja ninggal kelawan kekuataniro, lan kudu bisa eling lan waspada, lan kudu bisa naker sepiro kekuatan kita nggon kita bakal gayuh sewijining kanugrahan. Mongko nyatane Arjuna wis akeh lelabuhaning tumrap ing jagat, lelabuhan tumrap kayangan lan lelabuhan tumrap sak pepadaning titah. Wong sak jagat iki wis padha nampa lelabuhaning si Arjuna nggone duwe jiwa satriya. Mula yen to atmajaku Dewasrani kepengin kedunungan kanugrahan, sramakno kasatrianiro, sramakno kanalindraniro kanggo bebrayan agung sarto kanggo bisa bebantu marang sak pepadaning urip. Inggih pun besok mongso kolono tu medhaing kanugrahan ulun bakal maringake kelawan jeneng kita, nanging yen purbaningrat tetep ora bisa dipisahake kelawan si Arjuna baliyo marang Tunggul Maloyo Dewasrani. Kang Dimas Werkudara, kadang Muyai Jarjuna wis bisa nampa wayu purbaning ret. Wadyabala Tunggul Maloya ingkang tumbuh kemit pinggiring segara kuwi singkirna sipaten barat enggal padhang kahanan iki Werkudara. Ratu Gustiku malah ilang tak kedhepake nggone laku topo ngambang ning segoro. Wah, wis bali ning negarane. Ora, aku ora nrimake yen ngono aku sing balekke kowe. Wah. Ah. Oh.
kerso madangi jagat tumungo-mungo paneng sapucaing bukir marbak bangso merat keneng soroting suryo mekolan gunung-gunung. Dimulanang wis kondur marang Praja Ngamarta, wis kondur marang Ngasatyan Madukara. Tindake Nyai Arjuna kondur nggawa kanugrahan ya kuwi Wahyu Purbaringrat lelanging jagat lancuring bawana. Dadya geneping Wahyu cahyaning rat Wahyune Kanalindran. Yo syukur yen ngono. Muga-muga dayaning Wahyu ndayanana marang kabeh wae kang padha lenggah ning sakiwa tengening papan kene dadya pinari ngono barokah ing Wang Mahanasa. Yo. Sing dijongko bisa kasembadan, sing digayuh bisa keturutan. Kuwi sing dijaruk. Purwa Madyawusana wis paripurna Yayi, Sura Sudira jane Kang Rat. Suwah brasa tapi ulah Darmastuti rayung sami.